Ke channel ya. Kabar Pak Jonto, sugeng makarya Bapakku.
Permisi Bu sekalian. Gue najar kendel.
dening panggang suwene kangetan sarju amung tansah Ojo nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring kersane Ojo nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring kersane ya buat Mbak Aulia.
Nah, senane saniki yo. Pamujiku. Dipantosi bapak. Kan niki nggih Bu nggih lagune nggih. Siap. Saking sambung bangi gelo ndes beberapa gelo ayo Kaita ganasnya Indonesia Kaita Suwarti Kaki Pak Warto dari Ibu sebenarnya malih kita sambil dengan sehat Dirgo Yoswo monggo sambung bangi babelaknya selendang sutra kuning Pak Warto dari Ibu mong
kalau beliaunya itu memang pria yang bisa buat contoh. Beliau itu senang bersodakoh. Bagi Bapak Ibu yang senang bersodakoh, yang ingin masuk surga, jadi tipnya surga, berbondong-bondonglah untuk bersodakoh. Dan jangan khawatir sodako Bapak Ibu sekalian akan disalurkan kepada penyalur yang sangat tepat untuk menerima. Tentunya buat yang di belakang kita. Betul. Kaya ngene lelakonku piye ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kalah ati salawase Sambung bangi, sambung bangi. Cahya muda campur sarana mendekawi. Sesak lebu sedeng, sesak lebu sedeng. Mas Yatno, menika nggih tak repot lho jenengan ki lho. Katresnan kok nika? Niki wau sing ngersane gelo Bu Warto sing bayar Pak Warto. Nak nambah malih Bu, Pak. Niki bonus kagem Ibu, monggo bonus. Free. Napa malih? Mboten. Kembang gula. Jenang gula kali. Jenang gula. Jenang gula niku. Niku. Cintaku hanya kamu. Oh nggih, oke. Niki berarti nganu dibabelne Selendang Sutra Kuning sik kagem Ibu, Bapak, Pak anu Ibu. Selendang Sutra Kuning nggih Bu nggih. Dilajeng nggih. Selendang Sutra Kuning riyen apa anu kagem anu Ibu Warto rumiyin? Ibu Warto rumiyin nggih, mohon izin nggih. Mengke nek ora sakjane mumpung nadane padha ra apa-apa lho Selendang Sutra Kuning. Ibu salah kundur, nggih Ibu salah kundur. Yo, ya tutup yo. Kaya ngene. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo? Maka gimana nih Mbak Ono katresnanku? Bu Warto salah kali Pak Warto salah kundur.
Wasiatno, di mana dirimu? Niki mengke Bapak tes wonten Tawangmangu Indah. Terus wingking wonten Pak Damar, wonten Pak Supri mengke Kembang Rawe, Sesideman, lajeng Lewung. Nggih, iki mulai terus. Bariki Tawangmangu Indah sapupuh. Terus ngerentem widuan sapupuh bablas keneng oke. Aja oke. Iki doke utang iki yo aneh lho. Wis tuwek iki dadi nganu. Mbok tampunge. Kucing garong. Iya kucing garong lho. Oh siap, Bu. Oke, yo. Jan. Mongko Mas katresnanku bebasane tanpa bisa tinumpu jundulan prasetyaku tak ngorobanake jiwa lan ragaku mangga buke ibuku mangga lho Tawangmangu Indah.
nggih. Oh, setengah lewong. Nggih. Oh, tambah lewong bibani ki lewong. Mboten napa-napa sepenting duit Pak ampun kertas. Tur nuwun kula, Pak. Ya. Lewong guys. Ono kutha Selamat datang Pak Bos. Grup Caci, Sugeng Rawuh. Grup Sugeng Rawuh, Grup Caci, iya Pak nggih. Nggih, matur sembah nuwun bar dahar kok gek ahoke. Niki Pak Warto mboten kagun lagu malih. Sampun cekap. Oh nggih, matur sembah nuwun. Mengki nek kirang nanggap piyambak nggih. Insyaallah. Sabda Pandita Rasumo sliramu gadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Sembah nuwun, Sugeng Rawuh, Gusti Brah malih. Wis. Sampun gletak. Sagletaan 100.000. Hei. Yo. Gletak.
Ajeng gelek. Ajeng gelek, tengil-tengil. Tengil pesakat. Om. Ajeng gelek Balia maneh. Gandrung gondorio, gandrung manuke apa? Manuk podang penclokan ning wite jaran, aja menclok ning wit jaran, menclok ning beber gedang. Sawung gletak. Basudin, Basudin, ayo ngletak Basudin. Ngletak tangane tengil-tengil. Lah, ping 4 ya 5 ora apa-apa lah 200.000. Lah, ora apa-apa sementing entuk duit tok. Pokoknya sekali geletak 50. Ah, tas bos. Manggane. Bos Berlan. Bos Berlan. 50 ngletak, oke. Bos Marmo. Ajeng gelek Balia maneh. Arum gondorio gandrung manuke apa? Manuk sriti penclokan ning wite jati, aja menclok ning wit jati, menclok ning wite pari. Sawung gletak. Gletak. Kene jenengan gletak 5.000 wae. Nah ya, Mas Berlan. Bos Berlan. Sawung gletak. Ya. Ayo Bos Berlan, gletak wisan lho. Ajeng gelek. Ajeng gelek. Gletak. Ajeng gelek. Balia maneh. Gandum gondorio, gandum manuke apa? Manuk podang menclokan ning wite gedang, aja menclok ning wit salak, menclok sing dadi panjang. Sawung gletak, ajeng gelek bali maneh. Bos. Lah, Sawung gletak. ora kene lagu gelungan tak nggo gelungan, Bos. Gelunganku kecer, Bos. Alah. Bablas. Ajeng gelek. Ya Allah, Jegelek. tengil-tengil. Alah, rekasane golek duit lho. Golek panganan samplokan kok kaya ngene to, Run. Lah makane tambah ana ta, Bos? Ngono kuwi anaknya kalau mangan. Wes ya, makasih, Bos. Ajeng gelek Balia. Iki bar iki sasarane sapa ki wong papat iki? Nggih. 12. Ora enak apa-apa nih ya. Moni bos. Mbah, biyen Mbah. Bar niki Nek lagune iso napa? pijet. Bose lagune napa bar niki? Piye, Bos? Tutupan ya, Bos? Bos Aris. Mas Aris. Bos Aris bojo loro. Sawung. Bos, gledak, Bos. Gledak, Bos. Bos. Gledak Bos Aris. Bos, gledak, Bos. Ayo, alah.
Gledak besare. Leas. Walah ndur. Tuan bas. Mong golek sak sendok kok alah. Baru. Iki sing korban jarikku, Des. Ora apa-apa engko tak bagi. Ajeng gelek bali maneh. Oh wis, nggih matur sembahun Langsung bos-bos diaturke semua, bojo nggih. loro. Masyaallah lumayan. Ya. Aku jane wis ora apa-apa. Mas Edi, Mardia, Dik Wiwin, Wanto Lentur, Mbah Rusmin, sembah nuwun sehat-sehat nggih. Ya ibu-ibu lagunya napa Masya Allah tabarakallah. Maaf ya ibuku yang cantik-cantik. Sawong gledak. Astagfirullah. Robbal baroya. Ya Mas kejeng miring Mas. Ibu-ibu sing lagunya apa? Tia Monica oke siap. Caimain parian wayahe. Ya parian. Pilih denda apa pilih parian Caimin? Lurahe Bangi. Jo ngisin-ngisin Lurahe Bangi. Ayo. Seno. Parian cakene pada kecakono. Ngisor korona gemake nemu rondo limo anake. Aku tak jemput Pak RT sih. Oke, baik. Nggih, ngendalu Pak RT. Ayo kita ke depan. Oh, siap. Dalam. Oh, siap. Monggo.
Monggo gabung teng ajeng monggo Pak Supri. Nggih, monggo. Mboten napa santai mawon, monggo lho. Bos lagu napa, Bos? Dalem. Sing dirindu duwe bojo sing pundi niku? Iki piye iki? Kancane dipikirno no. Tuku seblak ning mati yo. Oh, sik kene sik Sevarian. Kene sik mandek sik Sevarian kene. Wis bayar, Des. Ketek nguntal kelenteng. Amin. Ketek nguntal kelenteng wong wis tuwek ra bisa tangi. Iki pemaringi Pak RT. Piye ayo Mas. Iki piye selali lo. Monggo Pak Diamar, monggo madhep teng ngarep. Lanjut. Bapak Eko kali Bos Padi. Ojo dadi wong ijo, abang terus berlanjut. Nggih niki Pak ngersake lagu apa? Napa Bos? Gula Jawa. Ngetan baling ulon Dewa Sedyan ora kelakon. Piye ayo Mas Caimin piye melarat disamperke bae cerak ora diaperke. Ya Caimin. Oke, tuan rumah ayang-ayang. Monggo bosku merapat bosku. Pak RT panggil. Bos Udin. Ayo Jeno. Maaf ya dia maaf ya. Bos Eko katresnane Wiratmaya dinampi ning lara srine senadyan wetasadira leno alam monggo Bos Eko.
Aris. Saiki lurahe Pak Desuri. Pak Desuri. Desuri ya, Dek. Dek. Yo, Pak Desuri. Oke. Lurahe Pak Desuri. Niki kator ibu-ibu nyuwun sewu mohon izin. Lagune diganti napa monggo nderek nyuwun sewu bar niki mengke wonten ayang-ayang dari tuan rumah. Siap. Mbak Suri, Mbak Suri Pak Lurah. Iya, wengko linggo juga percuma ngadeg meneh. Pak Desuri lho aku nih. Nggih niki leweng riyen nggih mohon nyuwun izin nggih. Siap. Yuk. Pak Gil monggo Pak RT. Bos Udin, Bos Aris, Bos Eko, Cak Imin, semuanya monggo. Monggo Bos Aris. Monggo Pak RT, Pak Gil. Dadi leweng atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gantilanku kudu ati rinter siang dalu monggo Bos Aris. Lah, sepenting duit ra kertas, Bos. Bos, Pak Lurah. Sabda Pandita Ratu merenges sliramu dadya ing sisihku. Mugi Gusti tresnaku bakal kinawa mati. Matur thank you bosku semuanya. Sampun bagi berkurang.
ra iso ki yu aku ra iso ya ampun yu. Ampun, balik oke. Nyun sewu mohon maaf nggih. Sabda pandita ratu ing sliramu sadya ing sisihku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa Besaris lagune Permata Hati.
lali janjine rumiyin nggih, Jen nggih Ibu nggih. Kagem Ibu rumiyin lali janji.